Drong Mas Drong. Mas Ap. Tungan to. Apa we? Toto siji. 6. Tanger. 8 setengah. Jenenge loro. 8 setengah, 10 setengah. Pito. Wis pito. Tok lumayan pito. Sese dicek sese we. Tak bere sih. Atekene. Mas iki, atekene. Atek to. Asu ana satene barang lho. Yo siji mau. Dasu soto siji 6. Sate loro berarti 12. Asta 14 setengah. Gorengane 5 ono. Ya mau gantek toh.